Loh, iki proses iki mau didu iki karo Ninja iki proses iki dioboh. Iki pembetulan iki rahasia iki resepe. Terlalu anu iki. Terlalu rajin servis. Oh iya. Pengaruh Harus didu karo Ninja ini 1 minggu lagi. Dibenahi kabulator apa manipolnya manipol jarang ngolen ini Amerika. manipol bergoyang. Tapi nggak tembus ya. Udah. Kalau nenteng kok piye blayu. Blayu ngene lho. Iki disetelan iki, setelan bari setelan enteng iki. Wis ini drake turun gunung rem dilepas semua. Kendel-kendelan iki balapane enggak balapan balapan rem dilepas semua, jadi turun gunung los, yang nyampe dulu juara.